Pas blonjo lur, iki lur blonjoku pete. Gek terus iki wae wak banyar. Kabeh papat. Ape tak masak karo tahu. Lur tahune, walah kok nyaseng iki. Tahu setengah mateng, rupane kuning. Bungkus enak tenan lur, tak kelo sing pedes. Iki meletus-meletus. Iki lur wae banyar. Ampune sik gurih banget lur. Iki tak masak ambek tahu setengah mateng. Ambek tak campuri karo pete. Iki petene meletus-meletus tuwek banget lur. Engko jan mantul banget. Iki bumbune lur, biasane ya lur, enek brambang bawang, terus lombok cilik gedhe uyah. Karo kunir. Wis lembut pisan, saiki dicemplungne. Terus iwak iki dicemplungne. Tahu setengah mateng. Aja lali laose. Brambang tae wajib. Terus tomate. Lanjut petene. Petene iki dionceki dhisik ya, Lur. Wis cukup bisa ning ngonceki pete. Saiki dicemplungne. Ya, Lur. Iki wis sat, Lur. Aromane iki wis gurih banget. Terus saiki disanteni santen kanil. Ayo lur, maem lur. Iki lur segoku sego tiwul. Iki jangan iwak luto. Kayak ngene iki lur penampakane. Kayak duduh. Kayak petene lur, petene iki petene. Monggo lur, telap-telap emplok. Diuwek-uwek ngene iki lur. Bismillah. Cepet petene.